Lagi lho konangan kowe nyekel HP. Konangan masalah nyekel HP bos misalnya. Kowe iki kan gak oleh bos dhewe nyambut gawe kan nyekel HP kan gak boleh bos. Gak boleh, larangan. Boleh itu kan gak enak bos secara wong. Sik lek mau nyincingnya udah dhuwur. Ya anggrek. Ya aku iki kepas sikil. Ayo. Ban. Ayo gini. Aja dhuwur-dhuwur. Kok banjir iki lho jokno ngene. Lho. Kemajon dong ngene terus ngene angel. Ora suwi. Sinden kok suwi-suwi koclok ngono lho. Sapiro. Aja mbok-mbok. Lek nek swara makerak ngono malah. Lah iya. Lah iya. Ayo, sombong kok. Ayo. Neh belel teko kancane. Samene. Maju. Mundur nih. Oh, wis. Samene. Wis samene. Malah kayak kernet. Ora apa-apa. Kowe menengo, kowe kelaru. Roten dek. Lho, kendhen lho kayu. Kendhen Kayu. Ngene lho, kowe rumah saya koyo sobat ngarit sobat jauh apa. Ayo